nuwun, Pak. Pak. Iya Mas, Mas. Parung matur dumateng Bapak Eko. Sowan kula mriki ingkang sepisan badhe silaturahmi. Kaping kalihipun kula diutus kalian Bapak Muji bilih panjenengan dipun aturi lenggah kenduri wekdalipun badhe asar ten griyanipun Bapak Muji. Ya Mas, insyaallah kula matur. Nggih. Tekap semanten anggenipun kula matur wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pamit. Iya Mas. Terima kasih Mas. Parah ya, Pak. Iya.